Mbak Yu ora nindaki, Mas. Ora. Ora? Iya. Tumlamun donga ilang kabujang bebarengan gandaning kembang sambuca. Pangep-pangep kaya wewangunan tangan-tangan ngregah langit. Banjur wit-wit memangun wong-wong sing polah merga lagi nandhang kalaran. Pikiran mabur menyang langit sapitu. Apa kaya ngono iku wong-wong sing nampa paksiksan ing genining neraka merga urip sing ora mapan. Urip sing nalisir saka tataning kebecikan. Banjur mung bisa polah sarta pangritih bebarengan swara sing nyedihake, sedih pangritih sing nuwuhake ati miris sing ora ngerti kapan wusanane. Tanpa sengaja pangakulane kawetu merga kaya-kaya dirine sing tetangisan ing antarane wewayang ing tengah. Oh, gerah Mas. Dadakan malah dadi kaget merga pitakon iku. Kanggo mbuwang tilas banjur ngrungokake pikiran dhewe. Mau bengi lek-lekan, sakjane bisa ninggal. Wong Kang Mas sing wis ora ngasta wis ngenteni tengah wengi. Ah, ati iki sing menging. Gebyar ya Mas. Ning malah kebeneran kabeh putrane genap nenggapi. Jam 3 Ibu kapundhut Gusti. Bali wong loro meneng. Wong-wong sing ndilir ninggalake sarean. Adine sing wadon isih jengking cedhak sarean. Mase uga isih jeger. Adine sing saka Surabaya katon tumlangung ado pandulune. Sing paling krasan adine wuragil karo ibune kapara diuja. Mula bubar sekolah malah mung ndongklok ana omah. Malah nganti omah-omah lan anak loro isih bocahi. Kabeh padha nglenggana nanging wit-wit dhisik wis padha ngelingake. Ibune malah kaparah ora keduga. Iki kok iya terus kondur Mas. Mbah iki rasane awak krasa ora kongapa-apa. Meh 3 dina mripat ora nyilirep. Wong wadon sing saiki sumare pancen dudu wong wadon sing dadi lantaran gugak jagat iki. Dudu wong wadon sing ngregiyeng gembol sangga sasi 10 dina. Dudu wong wadon sing neteki kalane ngelak lan ngelih. Mengkono sesambungan batin iku ora bisa diinggati. Dina iki rumangsa gotang sawise 2 taun kepungkur bapake sing pinundhut. Banjur nalika 3 dinane padha pamitan bali menyang omahe dhewe wong iku kandha. Sanadyan bapakmu wis ora ana banjur ngowah-ngowahi. Omah iki ya omahe bapakmu. Kebon mburi sekolah kae. Apa meneh tegalan sing rambutan lan duren sing nyenengake. Kabeh kuwi derbekmu. Aku wis nglenggana. Ah, Ibu rasa ngendika ngono. Adine sing dadi kepala sekolah ngangkul karo prembik-prembik. Tilikana aku, rasa kok oleh-olehi. Oleh-olehana katresnan sing selawase iki tinanenan. Aja nganti rantas. Rasa kuwatir, Bu. Adine sing ana Surabaya mronggol. Mau bengi wis dak rundingake. Saben sasi gentinan. Aku sak ora-orane. Iku ateges bisa seminggu sepisan. Bisa uga 3 minggu utawa 2 minggu. Kabeh banjur ngeglo tetemon sing sepisan. Iku lelakon perih kawiwitan. Bapake pindah omah. Ora kumpul karo ibune sing nglairake. Bubar iku blas ibune sing saben malem Jumat ditiliki ora ketemu. Lan wiwit iku wong wadon sing mau dipethak dadi wong sing gulawentah nganti saiki dadi wong. Karana wong wadon sing manut unen-unen mbok kuwalon ora ana kanyatane. Wong wadon iku jungkir-walik kaya dene wong wadon sing ngukir jiwa ragane. Kabeh tumeplek rengket pinati abadi lan kabeh padha nglenggana kadidene ati pirang-pirang dadi sak gagan. Wong liya uga ngerti marga kabeh winujut sing sedengan tindak lan lakune. Isih cetha ngeglo seminggu kepungkur. Lelakon iku dipecaki. Lagi mulih saka penggawean. Sepatu durung tekan panggonane. Isih diadepi. Klambi isih durung diuculi. Ing ngarep omah ana sepeda motor. Disawang saka kadohan. Tibake putrane Mase sing nunggal kutha. Saiki wis tumpak pensiun. Durung ana 1/2 taun. Dianti kanthi lungguh. Ponakane goleki panggonan sepeda motor. Latar iku pancen ciyut. Upama ora eman wit blimbing tandurane wit jambu sukun iku arep ditegor.
amrih grobag Jepange ora kesodhok-sodhok kena wong liwat. Nanging yen ditegur ngarep omah iku dadi panas ing mangsa ketiga. Omah iku nyelempit ing antarane omah-omah gedhong. Dhisik mung nyewa, nanging banjur dikon nuku, nyicil. Nalika iku wis ngrasa seneng. Omah dhewe saiki kayane dadi sumpek. Ngopo, Lek? Diutus bapak, diaturi tindak rono ngasta rada papat. Saiki, iya. Malah mbah yo ana kono. Atine ora penak, mula sepatu bali dienggo. Diluwang sesuwuk diorek-orek kanggo bojone. Sanadyan ing meja wis ana cepakan dadakan wae wetenge waras. Tekan panggonane Mase wis dipapak ibune. Isa ta ngeterke. Tindak endi, Bu? Kang pon midi. Kapan? Wingi. Nadyan wis kasep ana becike ngetok. Kepriye wae iku sedulur, wong putrane budhemu. Biasalah tingkahe sing ora nggugu wong tuwa. Dina iku dina Jumat, wong 5. Ibune adhine sing 4 taun kapungkur ditinggal mati sing lanang, Mase sekalian. Banjur awake sing nyekel setir, ora ana tanda-tanda sing bakal medhot katresnan. Nanging Kemis awan bali ponakane teka menggeh-menggeh, ngandhakake yen wong wadon sing gulawentah iku mlebu rumah sakit. Kapan, Lek? Mau bengi kok, Om. Bapak yo kaget, bengi jam 1. Gerahe yo sing biasane. Ketoke iya. Nalika iku bojone tugas luar kota. Wektune cukup dawa, 10 dina ing yen ora mulur. Awan iku kudu ngerti cetha, bebek tuwek di starter nanging ora enggal gelem bingung. Atine sangsaya kemrungsung. Yen numpak roda papat ora lincah. Tur Kati kudu mbukak dengklik tutup barang. Nalika mesin gelem ngregeg terus keples menyang rumah sakit. Tekan kono ing ngarep lawang sonak sadang wis sakeh. Dadake wae sikile jumangkah mlebu. Ibune dicedhaki, nanging sajake wis ora patiya trawaca. Mung mripate sing isih nyas mitani. Saiki sikile jumangkah metu, ing jaba masih mapake. Banjur wong-wong liyane mlebu nyedhaki. Surabaya ya wis dak kabari. Ning iki mau malah sing cedhak kelalen. Tri, iya, ben engko aku ndak munggah. Ibune Kartin, tugas luar, mbok kapan mulihe? Ya wis, iki mau saka kantor bablas. Lagi wae teko, njur ana kabar iki mau. Yen ngono mulih wae dhisik istirahat, kene wis akeh wong, tur akeh wektune. Engko sore wae, rene yen bisa. Mbok menawa ana rembug-rembug sing perlu. Tembung iku ora diwangsuli. Balik sikile jumangkah. Ora mlebu zal nanging nglogok liwati jendela. Bubar balik terus pamitan. Jumat awan entuk telepon yen ibune wis pindah panggon. Dipindah mlebu ICU. Dadake atine tratapan. Bubar saka panggawean terus bablas. Lontrok-lontrok rumah sakit iku wis apal banget. Wiwit rumah sakit iku isih kuno tinggalan jaman Londo nganti zaman anyar lan dirombak sanadyan durung suwe wis katon rusak. Tebet-tebet lawas isih katon ngeglo. Nanging bojone mlebu kamar rumah sakit nglairke anak sepisan. 3 taun cedhake anak nomor 2 sing keluron. Kasuso karo tengah taun anak nomor 3 uga ora gelem diemong sanadyan lagi 3 sasi ana wetengan. Isih meneh 10 dina wirawiri awan bengi nalika anak lanang mlebu rumah sakit merga demam berdarah. Sailinge lagi kelas 2. 3 taun kepungkur ing panggonan iki bapake dirumat ana kene. 10 dina kena penyakit stroke. Lan saiki bali dalan iku dipecahi ibune. Penyakit sing padha karo bapake. Stroke. Penyakit iku wong saomah wis padha ngerti. Mesane anak dulur sing dadi dokter ana kene wis nyas mitani. Mung kari ngenteni wektu, persis kaya nalika bapake dhisik. Lan kenyatan iku jeblas dadi lelakon kang kudu diawaki. Setu ngarepe subuh, ibune sida kapundhut. Kabeh mung sumarah, tumlaku sedih, nanging kabeh kudu dumadi. Kabeh bakal ngawiki, sanadyan mung ngenteni wektu wae. Wong-wong ing sarean wis entek, ora krasa wong-wong sing padha nglancaki laku.
angin sing sumilir saka sawah gumelar ing sakiwa tengene sareyan ngruntuk akeh kayan wit pre lan wirangin sing jenggereng ing tengah-tengah sareyan. Kok kendel terus tah Mas? Atine gragapan sakala pitakon iku diambangi kaping pindho. Ya, aja kerem terus lho Mas. Iya, Ning. Aku uga nate ngawaki Mas wiwit Bapak pinundhut. Cur. Oh, anakku mbarep durung lawas Dik Nur. Jenengan mesti pirsa Nuryanti sing senengane ndalang. Bubar iku durung nganti setaun anakku sing nomer 2. Uripku kaya dene kayang kabur kanginan. Urip ora ana tegese. Tembung-tembung mlugu prungone. Cetha banget. Matur nuwun. Ukara cekak. Bubar iku wong loro dadi amem. Serayan wis mungkur. Gedening kembang bojo wis ora nyogok irung. Wong-wong wis digondhol motor ninggalake kampung cedhak Sareyan. Sapisan meneh mripate noleh Sareyan iku. Pancen wis ora katon. Nanging wit mungkur iku isih jengarang nyundul langit. Putrane ya mung siji. Iya, durung tambah. Ngopo Dik Mar ya ora nambah? Sing takoni mung klicutan. Dhisik nalika durung ana lelakon sing nyingget, wong loro kapering duwe wong loro wae. Ora merga ana panjuran saka negara. Pagatha iku wis luwih dhisik, nalika isih padha dene ngangsu kawruh. Taun sadurunge swidakan nanging lelakon manungsa pancen tekaning ora kenyanan. Wusanane nempuh dalan dhewe-dhewe. Mariyati dhisik omah-omah sasangka macaki karepe ati lan ngantine anggone omah-omah wis lungse. Saiki umure wis setengah abad luwih anake lagi kelas 2 SMP. Isih sok nyerat Mas. Arang-arang. Mbuh iki gayane utek wis kesel. Ah, aja ngendika ngono Mas. Sapa ngerti bubar saka kondur iki bisa mucuki nyerat meneh. Ah, aku melu seneng banget. Sakmoko ora wangsulan, mung mesen sing diempet, isih mambu ati. Motor gereng ninggalake kampung sing dikubengi pari sing lagi mratak. Nyegerake pandulung. Apa wicarane ing jero motor ora keprungu. Swara iku kapengen suarane mesin utawa kapara ora padha omong-omongan. Merga mabur sarana angen-angen dhewe-dhewe. Nglacak dina-dina kawuring sing ora bakal bali.